Dina Senen sing gedabak gedubu guys, langsung bae anake digugah. Lah ya kon adus lawang wayahe sekolah guys. Lanjut kordene jendelane dibukaki guys, ben udarane pada mlebu dadi sejuk, dadi seger guys. Lanjut inyong nyapu guys, nyapu ruang tengah guys. Ngarene anake pada leketuran wis bersih omahe kan penak ya guys. Nek ngeresli rasane risih diambah guys. Kandine aja kelalen dijanjang-janjang junjung gue akeh banget terus saya yakin jen. Lanjut inyong gawe kopi karo susu jahe, nggo inyong karo bojone guys. Lanjut liwet guys, ya wis disit.